Biyen kula dadi niate wong loro aku nyambut gawe kangge anak bojo nganti tak rewani kerja ing luar negeri wektu telung taun rekoso tak lakoni kon kulunga saiki wis bisa bali sampe jroning ati weruh kahanan iki duwe sing tak kirim ing saben sasine jempolane bosku gawe semu dhewe malelunga atiku terus sing ning omah seragam dipercaya